Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten punika, bocah-bocah sami ajar sekar pangkur laras pelok padet 6. Saiki sakderenge coba awake dhewe ajar maca titilarase luwih dhisik. Lu mo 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 lu lu. Banjur saiki diwaca tetembungane. Sekar pangkur kang winerna lumomonem cici cici roluruci. Saiki ditembangake bareng-bareng. Lelabuhan kang kanggo wong urip. Diwaca titilarase riyen. Monem ci ci roro. Sumangga ditembangake sareng-sareng. Allah lan becik puniku. Titilarasipun diwaos riyen. Cinemo mo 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 prayoga kawruhana. Diwaos titilarasipun. Momomonem nem cici cici rolulu. Sumangga ditembangaken. Adat waton punika dipun katulung. Diwaos titilarase. Nem cici cici cici. Miwah ingkang tata krama. Diwaos titilarase. Cirolu cirolu luroci. Den KSD siang ratri. Cekap semanten anggenipun ajar. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.